Wah, Petro. Nun. Awakku kena kaya ngene iki nek dinggo ngglawat. Aku pengen budidaya metu saya kenceng, saya kenceng. Kenapa ya, Gong? Ngerti aku. Gus, apa, Petro? Pengendikaning Begawan Anggara Parna dibuktekke. Buktine sranane apa? Loh, oyot Bayura digunakke, sabet oyot Bayura. Iya, pono kawan. Permadi wis kandhani. Mula aku njaluk kaya jadwal-jadwal saka Ubratasena. Iki dudu wujuding alas, nang iki wujuding negara, negara Kajiman. Aku wis ketemu dhewe karo Nayaka negara Kajiman, malah aku kena daya kemandene ora iso obah. Nanging tumrap Ubratasena, bangsaning jin kudu kalah karo bangsaning manungsa. Aja mundur, ayo digelak lakune, Permadi. Mas Tunomo Sidem sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra Akarya Kagiat sotaning manahipun ingkang rayipun Jati Murti dene jengandika Kakang Narado tumunten mlebet wonten ing Bali Martiyo Kundha Manik Kakang Resi boyo wonten mari damel menapa Amerkencong Warudaya Mbak Makpong Mbak Makpong Mbok Bolong Kali Cede sapa sing gawe lho nuwun lho Di Estripun malang gumun rawuh semanaipun ning ngroko isi dipangdal-dal. Dene paduka dipramesti Bathara Guru mboten ngraosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayuwangan Suralaya. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten, "Ah nggih, mestinipun paduka sampun karaos. Bilih Kayuwangan sakmangke wonten gara-gara. Menapa to ingkang dados dasaripun dene Kakang Narada paring dawuh mekaten? Menapa wonten satunggiling pandhita tapa lemah sangar kayuwain?" Menapa wonten satunggiling satriya ingkang malik tinggal ingkang dadosaken gara-garaning kayuwangan Kakang Resi mboten mugi dadosna ing kawuningan bilih sak mangke repat kepanasan geger kathah sangganing para jawata para widodara widodari ingkang samya ngungsi golek papan pandelikan nungsang puyang gudel bingung lampahipun para jawata dipun sababaken saking menapa setunggal ingin dadosaken gara-garaning kayuwangan mboten sanes kejawi namung polahipun inggih menika Gajah Sena ingkang sakmangke pados kaswargan nyuwun dhateng sangyaning para jawata mugi sakmangke Gajah Sena pinaringan kaswargan ingkang angka sepisan dene angka kalih mboten sanes kejawi namung wujudipun bungkus atmajanipun inggih menika wayah paduka ing Astina Prabu Pandhu Dewayana ingkang sampun wonten gangsal welas warsa dereng pundhat anggenipun nglampahi lampahan wujud bungkus wonten telenging wana tik brasara. Kalau nuwun sewu lho Di. Menawi babakan bungkus menika tumrap kula sampun dados kodrating para jawata. Apan mekaten lampahanipun atmajanipun Pandhu. Namung ingkang dadosaken gara-gara ingkang sakalangkung inggil mboten sanes kejawi namung pamotaipun Gajah Sena menika kala wau. Liripun kados pundi Kakang dene paduka paring dawuh mekaten inggih. Amargi kaswargan menika papan panggenanipun para titah. Papan panggenanipun para titah ing bata ingkang wujud jalma menungsa, mboten lamak lan mboten pantes ing atasipun wujud satu kewan teka anggaya kaswargan. Ah menika ing dadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Mekaten Kakang. Lajeng saenipun sak mangke kados pundi? Kula nuwun sewu. Ingkang dados dewaning para dewa. Mangreh para jawata menika paduka Adi Prasti Bathara Guru ingkang menang murba masisa dhateng sagung para titah ingkang kumelip ingkang rumangkang kedunungan kulit daging. Mila paduka Adi Prasti Guru kedah saged madhangaken kawontenan ing kayawangan menika saking pokal gawinipun Gajah Sena ingkang sakmangke sampun tenggo wonten repat kepanasan di Om wilahing Mas Tunomo Sidem sekaring Bawono Kakang Narada menawi kapitang katraju sarta gelar miwagipun gulung kekalihipun goro-goro menika mur misah. Tegesipun kados pundi? Krana pangamuking Gajah Sena menika wonten sambung rapetipun kaliyan kawontenanipun bungkus atmajanipun Pandhu Dewayana ing mapan wonten ing Tik Brasara. Sabab sampun pinesti
pancen Gajah Sena menika badhe pikantuk kanugrahan nanging sanes wujuding kasuwargan ingkang mapan wonten ing kayuwangan. Nanging Gajah Sena kedah tumimbal lair malih. Tekesipun ngemongi dhateng jagatipun bungkus ing mapan wonten ing Wanatik Brasara. Mila Kakang Rodo laturi mendhap wonten ing repat kepanasan kadhawuhana Gajah Sena supados sak mangke sageta ambedah wujuding bungkus ing mapan wonten ing Wanatik Brasara. Dene ingkang salajengipun Bathara Bayu kadhawuhana supados paring sandangan dhateng jejabang ing mapan wonten telenging bungkus ingkang sampun gangsal welas warsa mboten pundhat saking lampanipun. Kanthi cara mekaten sak mangke badhe padhang lelampanipun bungkus angka kalih Gajah Sena tumunten badhe pikantuk kanugrahan Kakang Resi Narada. Sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabuk. Kaprapan dening Sang Nalendratama mangu-mangu mangon ngilir wuwu sing duka cipta Berputi Mandana raras ing om om Prastawa dhawuh paduka di Pramesti Bathara Guru kelilan ana ingkang ngaraka isi dipang dal-dalipun pamit madal paselan dhawuhaken menapa timbalan paduka di Pramesti Jatimurti kasinggihan mekaten Kakang Narada. Ingga mekaten mugi-mugi Kakang Resi kanika putra sageta ambabar jagat padhang tumrapipun Gajah Sena kelawan bungkus sing mapan wonten ing Wanatik Brasara. Lilanana kula nyuwun pamit Kakang Narada. Mugi-mugi lebda ing karya sak tindak ndika Kakang Narada sampun supe kadhawuhana dhateng Atmaja Ulun Bathara Bayu. Inggih ngestaken dawuh Bayu. Narada bapak kuwi. Metu njapa tutun tindak ulun. Wah, Bathara Guru aku njaluk pamit Bathara Bayu surti ing ati. Bolong kali cedhe sapa sing gawe. Bayu. Narada bapakku piye? Ora usah dadak panjenengan ulun ngambali pengendikaning Wang Jatimurti. Yo. Kita ndisi ana laku mapan ana ing Wanatik Brasara. Ngandiya sandangan ingkang kinarya srana dejabang supaya mengko sakwise mudhar saka ing jroning bungkus wis ngrasuk busana paringan kita. Wah, yo ngestoke dawuh. Dene panjenengan ulun bakal budal merpeki kelawan Gajah Sena meper pangamu ing si Gajah Sena aja kladuk wani merawasa marang kayiwangan Suralaya. Ngestu padha dawuh Narada bapakku. Aku njaluk pamit budal marang Wanatik Brasara serta ing ati-ati duga-duga digawa sewang-sewangan laku muga-muga lebda ing karya dadi bombong penggaling wong kulon Jatimurti. Narada kakekku iya.
pun sang kancing langit kelap-kelap katon lerkin sang ngerisang mawe gandrung. Ah, berkencang waru doyong, pak pong leren joger sare aja kelatuk ngon kita ngujo marang mubal babaling pepinginan yang tan bangkit pinambeng bekasan ngawu gawar ngawur kang dadi patrap kita. Kita ora krasa yen to ingkang kita rusak kuwi penanganing kayu banget. Monggo kita kuwi ditaswan ta wujud jalma utawa satu wana. Yen nganti kita keladuk ngene rusak repat kepanasan, kita kuwi ora bakal entuk kanugrahan kaswarga nanging malah kepara bakal gede dosa kita. Kang mangkono bakal cinadang manjing ana ing candra dimuka. Sabar ya Gajah Sena. Sabar. Pukulun Bathara Narada. Gajah Sena piye? Nyatanipun sampun wungsal wangsul anggen kula matur sanipun para Jawata. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun kewawoken nyumurupi dhateng kawontenanipun jagat. Tumeli kula kepengin pejah sarana sampurna pikantuk kaswargan jati. Iya, ning kita kuwi kudu eling. Kaswargan kuwi dudu papaning satuwana ning titah jalma menungsa ing ketar katarima uripe nalika ning jana luka. Tumindak apik sarwa becik wekasan boboting dosa luweh enteng tinimbang boboting kabecikan tumuli kang mangkono bakal bisa manjing telenging kaswargan jati. Neng kita iki satuwana, kita iki kewan. Lah kita kuwi ora sampurna. Nadyan kita kuwi turun Gajah Herawana, titiane Bathara Indra, nanging kita kuwi wujud satuwana. Kita kudu sadar. Kita kudu eling, kita kudu rumangsani marang wujudan kita. Menapa samangke sampun mboten pikantuk margi anggen kula badhe gayuh dhateng kaswargan. Ana, aja kuwatir, dewa iki adil, Kang. Dewa iki adil. Iki mau lon ngadhep Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya. Ngaturake apa kang dadi pepenginan kita? Tinampa dening panguwasaning Sang Hyang Jagat Giri Nata, wanter timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Nata marang panjenengan ulun supaya matedhakake dawuh kelawan jeneng kita. Dawuhipun kados pundi? Kita entuk kaswargan. Wah, dalah matur sanget kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan ulun. Kanthi mekaten lajeng pundi marganipun supados kula saged gayuh kaswargan kita? Aja tersusu. Ana dalane lan ana lelakone. Dalampanipun kados pundi? Kita muduna ana ing alas Tik Brasara. Golek ana. Ing kono ana wujuding putra Nalendra ingkang kasetrakake merga wujud bungkus. Bungkus mau wis umur 15 taun mongko ora ana srana iso mbedhak wujuding bungkus. Amung glundang-glundung ngalor ngidul. Kita didhawuhi supaya mbedhak wujuding bungkus. Janji kita iso mbedhak wujuding bungkus tinar buka kaswargan kita. Pungulun. Gajah Sena piye? Nanging lak dawing dewa menika mboten dura. Ora ana dewa kok ngapusi iki ora ana. Dewa iki ora bakal atur dura kelawan titahe apa kang dari sabdaning dewa kuwi kaya Wikresna tumameng drancang tanpa lumebek. Kudu kelakon amarga ucaping dewa iki padha karo kodrat utawa pesti mekaten. Ya. Mula kita muduna ing Warwana Tik Brasara. Bedahan wujud bungkus, yen kita iso mbedhak wujuding bungkus, ing kono bakal katon dalan kita entuk kaswargan jati. Mekaten Pungulun. Naing ngaten kelilan ana kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaluka. Lan kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dening paduka Pungulun sampun kepareng paring pepadhang tumrap ing lampah kula. Ya, tiba padha-padha istri iki ati-ati ya. Aja kleru. Bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana. Umure 15 taun. Ngerti? Ngertos. Sing titi lho iki ngestakaken dawuh. Muduna. Ulun sampangi saka Dirgantara. Lho iki ngestakaken dawuh Pungulun. Thank you.
Bambang Pamuji. Sekar nyong Siwo Semar bakal tekan kapan Kakang Mas gone nandang kahanan keng kaya mengkene siwa pendak dina permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas tik brasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundhung ngalor ngidul kuwatir rasaning atiku siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang mrawasa kelawan kahananing bungkus iki siwa Semar. Lah dhewe nggih mboten ngertos. Lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok. Mboten enten sing iso mbedah wujuding bungkus. Monggo saya cuwe saya gedhe ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabowo Lesus sakniki wis iso nglundhung ngalor ngidul. Monggo pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus selo ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus. Niki pripun kahananing keng roko kaya isa ya truk adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki arepa bungkus ketok nek disawangi kaya gajih ning nek kena watu kena wit ya ora bakal suwek ki ya ngene iki adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa
kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine ya ora mati ning jero. Monggo nang alas. Pendak-pendak awake dhewe teko nilai bungkus mesti wis cedhaki macan, cedhaki singa. Monggo bareng tak cedhaki macan digusah, singa digusah, srenggala digusah ditiliki bungkuse ya ora tatu, bungkuse ya ora suwek. Ki nek diceplok digoreng piye ya, Dul? Dengkulmu ora. Ana bungkus kok diceplok digoreng. Kaya ndek. Ya wujute ngono kuwi. Ning gumlundung ngeses-ngeses. Napa ndara Permadi mboten beto pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana beset bungkus niki mbok menawa iso bedah. Sura kurang-kurang gong jarine bapak kon golek welat. Empring kae sing landhep nyatane ya ora tedas. Jarine bapak kon golek gabah. Dibeset nganggo gabah ya ora tedas. Aneh kok. Arep pirang taun meneh awak dhewe sobo ngalas. Wah, cilaka iki. Nek ora ana sing iso bedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun. Ora bedah-bedah. Nek aku goleke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis. Karuwane rasa dadak ngopeni bungkus ya, Tru. Heeh. Aning anake. Anak apa? Buat lagi. Buat lagi ora. Omong gampang kok. Ora angel lho. Ora kaya nglebokke ATM. Iki men rasa Mas, ambangane ngene iki. Kowe karo aku ya kapiran. Bagong. Nun, nek kowe ora gelem dherekke aku kowe bali ora apa-apa. Aku ora mbok dherekke ora apa-apa. Aku wegah yen duwe abdi sing gresula, Bagong. Kapok kowe. Ana, minggat kana. Mulih kana rasa dherekke ndara. Wong kuwi kewajiban kok senengane gresula ora. Di apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas. Sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah? Awak dhewe duwe juragan. Wong ki bayi iki nek siji kalung usus, loro wujud bungkus, kuwi bayi sing pengpengan. Lho, bayi sing bakal dadi menungso sing top. Kaya aku mbiyen ya, Pak. Aku mbiyen kalung apa, Pak? Kowe mbiyen kalung usus ning usus cedhak silit. Mula mambu. Mula bentuke kaya telek ya. Mbok yo sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe ya ora kalung usus garing. Garing ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul laire esok barengi srengenge jedul. Modal. Berarti sing kalung usus mung aku. Kali ki julung caplok, julung tungkul, aku apa, Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan katoke mbokmu. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu kowe mula kalung krokodil. Romane modal. Kalung kain aku. Mula kowe nek ndi-ndi adusa mambu kok. Lali ya bentukmu kaya ngono kok. Wah, cilaka tenan. Kakang Semar, kula entuk dina iki Kakang Mas ora keduga entuk pepadhang saka panguwasan ning Gusti Permadi Nedya gugat marang Kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening Kadangku Werda Kakang Semar. Ing Semare koten mrayitna semureres eka bali titiyoni. Ong Trisunya Purnama Sasi. Ong ucap kata itu nalika semanten dereng ngantos paripurna sami Bawacana Kilurah Semar Nala Garing Petrus Ngawruh Bagong anderekaken Risang Permadi ing nalika semanten kacariyos nembe yuswa 13 taun parandri sampun kepareng mlebet ing wana Tik Brasara. Dupi mulat lampahing Gajah Sena angrubaken wreksa ingkang ageng andhuk kiri sela-sela
pating jaletot suarane miris risang permadi miris sang jaring poro pono kawan prataning Gajah Sena. Sesumbar lindu bumi kunjing kumalu dukundur ketup ong lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong ilatal mbok menawa iki ingkang winastan bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging wana Tebrasara. Dadi jalaran nggon kowe entuk kaswarga jatiye, Cah Bagus. Yen pancen kowe isih urip, kowe mesti krungu apa kang dadi pangendikaku. Sing gedhe pangapuramu, yen to kowe nandhang cilik lara gedhe tekaning pati mergo ketujah gadinge Gajah Sena. Ora niat aku bakal mulasara kelawan kowe. Nanging apan mus dadi dawing Sang Hyang Jagat Girinata, dadi jalaran nggon kowe entuk kaswargan. Tumung kula ngakoso ibumu Pertiwi ing kene marganing patimu lan dadi jalaran aku entuk aswargan jati bocah kemapan ning telenging bungkus. Pandhu aja kaget aku ingkang manunggal sajiwa ana ing jroning bungkus nggir Cah Bagus anakku pun bapa ingkang bakal paring sandangan sadurunge kowe metu saka jroning bungkus mergo kaprawasa dening Gajah Sena. Sakit tinujah mawi gading deni dak deni les mila ingkang sakawit bungkus kendel dangu sangsaning dangu gumlundung tansah nyaketi unggianing Gajah Sena saya gempung sang Gajah Sena nyumurupi polaing bungkus nalika semanten sigra tinujah mawi gading wujuding bungkus tanggap jejabang ing wonten salebeting bungkus eling-eling wis ngancik 15 warsa gading kali cinandak dening jejak banget majaning Prabu Pandhu datan saged obah risang Gajah Sena wau. Suwek ponang bungkus nalika semanten nyarengi grayah-grayah asta ing mapan wonten telenging bungkus nenggiat majaning Prabu Pandhu anyandak gading kiwa tengen saka rusane nggone anyandak wekasan gading sinempal wani dadi jalaran pejahing sang Gajah Sena nalika semanten keparenging jawata noyan ayo baskara titi mangsa bedah wujuding bungkus
wonten Jejaka ingkang gagah pitaksa godhek wok simbar jaja. Dadya kagyat nenggih sangiwang mikula Narada sigra tumiya saking Dirgantara. Tokang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang ngong susah angin ngendi ngone pong mak mak pong bu bolong kali cude sopo sing gawe aduh aduh ora jeneng mokal lah ya wong 15 taun mapan ning telenging bungkus mongko ora nate kesenggol dening apa wae ora kena sroting sang Hyang Pratangga pati mula bareng jedul saka jroning bungkus piyo piyo aduh kuning gemrining kaya kencana sinangling pangulitane mongko gagah gedhe dhuwur wis nganggo sandangan anggap apa sing diparingake dening Hyang Pikulun Bathara Bayu Kampo Poleng Bang Bintulu Klat Bau Bali Bar Manggis lan sak piturute Bayu yo kabeh wis ndak paringake marang jejabang kemapan wonten lengking bungkus bocah iki kok gedumal-gedumal lambene iki arep omong ning arep omong apa wong nyatane ya durung bisa omong wah gedhe kono karo kowe suarane iso gedhe banget. Aku sapa? Nah, ngandel ora. Aku sapa kuwi sangel pitakon sing angel. Kita kuwi durung duwe jeneng ya, Nger. Kita kuwi Jejaka ing mapan telenging bungkus 15 taun. Wah, yen aku durung ngerti aku sapa, kowe durung ngerti aku sapa, lan kae uga durung ngerti aku sapa. Aku kuwi asale saka ngendi? Asale saka bapak kita lan ibu kita. Bapakku sapa? Bapakmu kuwi Nalendra ing Ngastina, ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ibuku sapa? Ibumu putri saka Mandura, Dewi Kunti Talibrata ya Sang Prita. Kena ngapa aku ana ing talenging alas? Yen pancen bapakku kuwi ratu. Sebab kita lahir wujud bungkus, ngerti ya? Kita kuwi 15 taun ana ing alas Tebrasara kene. Disetrakake dening wong atua kita mergo wong atua kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus. Tumule disimpen ana ing wana Tebrasara suwene 15 taun. Dene kita ki atmajaning anu Sang Hyang utawa Prabu Pandhu Dewayana ingkang angka loro ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa, kita wujud bungkus. Saktemene kita wis disusul dening adik kita ning gandeng kita wujud bungkus, mula tetep kita ingkang kinemu tuwa dene adik kita ingkang kinemu nom. Yo sakarmu aku radong. Sing baku aku anake Bapa Pandhu, ibuku Dewi Kunti. Iya, iya.
Sabanjure sapa ingkang bisa bedah bungkus? Sing bisa bedah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Kuwi turun Gajah Hirawana. Gajah Hirawana kuwi gajah kayiwangan titiane Sang Hyang Bathara Indra kelangenan. Sang Hyang Surapati. Yo. Duwe turun jenenge Gajah Sena. Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan. Mula tumuli Gajah Sena didhawuhi bedah wujuding bungkus. Gajah Sena iso bedah wujuding bungkus, kita iso mbabar weruh kelawan Padang Hawa. Wah, iya. Iya, lah Gajah Sena mancing ana nganggo kita sajuga entuk kasuwargan. Wah, iya. Heeh. Lah gandeng kita durung duwe jeneng. Mula waktu dina iki ulun ingkang bakal paring jeneng kelawan jeneng kita. Kowe ingkang bakal paring jeneng kelawan aku. Iya, ning supaya ana seksine. Dimen kadang kita si Permadi ya adi kita yang tansah nunggu lawan jeneng kita ning wana Tebrasara tekan kene dhisik mengko supaya iso wadul karo wong tuane yang tanjeng paring tetenger kelawan jeneng kita iki panjenengan ulun. Pukulun menika wonten menapa pukulun? Dadi gajah mesti ngono. Bicara sapa to? Nerada, nerada. Cilik dadi gajah. Ngandel ora. Ulun ngerti Semar teko iki, ulun wis matratap. Nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Ha iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing merawasa bungkus mau. Ngerti sih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bakong lungguh sik, lungguh sik. Kuwi. Sai. Bakong lungguh dhisik. Pukulun menika sinten? Permati wonten dawuh. Kita tansah nangis ning tengeling alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalian ning Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese. Kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ning tengeling bungkus Permadi. Kang Mas mboten nginten babar pisan dilejeng ngandika sampun waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wah iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna Permadi ngentak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. John Toyang wae. Kurang ajar iki lagi dewa kok mbales. Satria gagah kaya ngono kok meng tukang dodol janganan. Bagong iki wong. Putra ratu kok John Toyang. Ora wangun babar blas ora. Wah, aku hari ini jeneng sapa? Jagat Adya Paseksen. Bayu, ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nekseni dhateng aturipun ingkang rayipun Narada. Eh ya, arta paringi tetenger sapa? Krana sampun nampah tapa Brata. Mangke nyang saged dadal wujuding bungkus menika Gajah Sena mila kekalipun menika kala tunggalaken dados tunggal inggih menika kekasih Raden Bratasena. Bratasena, Kakang Mas Bratasena. Mboten nginten babar pisan. Bilih kula sak menika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ing mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus. Yo Permadi. Wah. Kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek.
Iki sapa? Menika abdi kula Kakang Mas sapa wae? Ingkang sepuh piyambak menika Kakang Semar Badranaya. Kowe ngapa ireng ndak ora kecathet rombongane? Iki sapa? Sing kaya tikus. Kula nala gareng Kang Abdi Ndara, Ndara Bratasena. Nala gareng nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten. Ingkang inggil wonten wingking menika kula Den. Wah, sapa iki lucu. Bratasena kok gumujeng ora. Irunge dawane ora jamak. Reng apa? Iki jelas calon aku sing disayang. Mergo Ndara meresani aku kowe gumujeng kok. Menika naminipun Petro. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa? Menika abdi kula ugi Bagong. Wah. Kae bakale wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trimo nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep apa, Gong? Kowe dikira nantang Ndara Bratasena lho. Kowe kedhep apa? Matamu ora iso kedhep. Hah? Matamu ora iso kedhep. Lah piye? Nek arep tak nehi asido malah kleru ateko. Iki kelet te matane, Tru. Awak senengane dadak dandan bareng kok. Aneh. Nek kedhep perkasa. Mboten, Ndara. Kula sayang kali sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong John. Bagong John. Sampai. Bagong John iki. Wah, ya men anu milenial ya, Tru. Ah iya. Nek ora nganggo jeneng modern iki ketoke kaya wis ora jalan. Ah iya. Bagong John. Yo, Bagong John. Wah, Bagong John nggih undang-undangane. Oon. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi on. Oh. Eh, sanggrahe ketekan wono kawan ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dinggo Gojek sak pinake dhewe. Eh, Bratasena. Mrodo kakekku piye? Kita wis iso pundhat saka nggon kita. Laku prihatin. Suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Ger. Kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo adhimu si Permati. Kaya ngapa bombong penggali wong atuwamu Prabu Pandu Dewiana kelawan Dewi Kunti Talibrata. Lamun nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning wana Tebrasara wis kelakon pundhat dina samengko. Ya ngestoke dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembah kuatur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga Maruta. Sembah kuatur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepono jiwaning kasatriya Yongkir. Pun bapa tansah mayungi laku contro kita. Wah, ya Bathara Bayu. Kula Ndara. Eh, kula wis weruh kahanan sampean. Eh, mboten benten kalian panggraitaning ati kula bungkus 15 taun. Lah kok elok timen bareng jedul wujuding jejoko. Eh, sampun godhek wok simbar jojok. Monggo blingah-blingah pasuryanipun kados mekaten. Eh, jumbuh kalian atmajanipun Prabu Pandu, monggo ibunipun Dewi Kunti. Eh, bagus, bagus.
Kakang Mas. Kulo kepingin dipun gendong dening Kakang Mas Brotoseno. Miturut saking panggerbaning manah kulo. Wujudipun Jejoko ingkang ageng inggil kados mekaten Kakang Mas, kulo dipun ban, kulo dipun gendong. Wah, Permadi, aku ngatur ke panuwun dene kowe tansah nunggu kahananku ana ing jroning alas. Mula ora usah kuwatir. Balimu marang negara Ngastina, tuduhno dalane aku kang bakal gendong karo kowe. Nuning ngingestaken dawuh. Bombong raos sing manah kula, pangraos kula kados dipun lelo-lelo. Kuwi nampi sih tresnanipun kadang redho tumraping kadang taruna, Kakang Mas. Nyuwun dipun gendong, Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina, kula nyuwun dipun gendong, Bapak. Ora ana akrape babar blas. Kaya gendong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene kok malah nendang. Sapa? Manut. Masa aku gendong kowe? Aku ora kuat. Ya wis kene, mendelep kene. Kok diplotroke ta, Dok? Salahe kok nresep-nresep. Oke, gendong opo piye? Gendong truk kesel aku. Ya yo. Sowan sinuwun Prabu Pandhu Dewayana karo Dewi Kunti. Tali Brata. Mesti para putrane sing kaya ngono mau, wah bombonge tanpa pepindhan. Wah, saya nganakke pesta Ndrawina, makan gratis, minum gratis. Saya wis suwe nang tengah ngalas, kowe karo aku nunggu Ndara Bratasena yo. Saiki sowan nang negara Ngastina. Yo. Langsung gara-gara apa? Aja. Mengko. Engko bahanku ilang lho terus men. Nemu nggon wae. Wah, wis. Aku arep ngetokke desa sing saka pelawak. Desa sing saka pelawak iki Sardono Kasino Indo. Mbuh ra caturan ora. Tunggu, Truk. Ya jagat pangestu karo wayah betul jagat ila dalah. Kaya lumaku ing panci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan. Penggalih kumbareng aku nyumurupi marang suwane putuku Bratasena kelawan putuku si Permadi paran Padalarjo ngger Bratasena. Kanthi berkah pamujine Matsuwati kakekku. Sowanku niring sambikala aku ngaturake basaku katuro. Ndak tumpo gawe gedening atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Permadi, putuku ngger cah bagus Padalarjo sak prap taniro. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala Kanjeng Eyang. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndak tumpo gawe gedening atiku ora liwat pangestu ning kene yang tampan ana. Kula pundhinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Kakang Semar Padalarjo. Wilujeng sinuwun. Nering sambi kula kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Sinuwun. Yo. Kakang Semar ndak kompo. Ora liwat prayoga nunggunmu ngadhep ana ing ngarsane ingsun. Sampun mboten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa maduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata. Bratasena. Matsuwati kakekku apa? Permadi, kula wonten timbalan ing ngadhawu. Apa to sababe? Dina samengko panjenengan ingsun utusan kelawan Patih Wirata, Patih Nirbita supaya angulari menyang endi papaning para Pandhawa. Sabab
pawarto ingkang sumambung nganti tekan talinganing pun yang Wirata sakbubare ya kuwi nalika putuku Sikundi bakal nampa kanugrahan negara Ngastina banjur karemake ana ing kutha Pramanakati ana ing Bali Sigala-gala. Nalika semana kabar ingkang sumebar warata saindenging jagat lamun Pandhawa sirna jroning kutha Pramanakati ana ing Bali Gala-gala. Bebasan pepes bayu kang tapis kaya ora ana pangarep-arep. Tumuli akutusan kelawan martenir bito angulari menyang ngendi dununging para Pandhawa dene bejane sira putu-putu kalising sambikala lan apa to sababe dene sira ingsun timbali ana ing negara Wirata. Ger jumbuh kelawan putuku Pandhawa kuwi apan dadi putraning Prabu Pandhu sing jeneng Singa sing aning Nalendra kuwi ora ana lek coba mung Prabu Pandhu Dewayana ingkang wis mapan ana ing kasuwargan jati ya wewatakane ya anggone minangka dadha pangayomaning para kawula sak negara Ngastina bebasan jagat iki tanpa tanding. Mula wewatakaning bapakmu mau muga tumurun marang putu-putuku Pandhawa kabeh. Sira ngerti. Lamun dina samengko negara Ngastina wis ana calon Nalendra ing bakal gumanti keprabuning si Destarata. Ya sabab saka praduling Patih Suman ing ngandhakake yen to para Pandhawa wis tekaning pati. Wekasan Destarata misuda kelawan atmajaning pambayun ya kuwi si Kurupati minangka dadi Prabu Anom ingkang besuke bakal nglintir keprabune si Destarata. Mula tak jaluk para Pandhawa aja nganti padha mesgul atine. Aku ora kepingin nyumurupi marang turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga padha regejekan mung rebut kamukten negara Ngastina. Mula sing jeneng wong tuwa kaya wong atuamu ing Wirata duwe pengangkah kepiye carane supaya putu-putuku ada padha rejegegan mergo mung rebut negara Ngastina. Sira ingsun timbali sayekti bakal sun paringi kanugrahan, sun paringi bebungah. Ora usah dadak ngucik keprabune Ngastina. Nanging tumrap wong tuwa kaya eyangmu ing Wirata iki marem-mareme kuwi yen to mukti ngawibawa Krawati Mbau Denda nanging sarana bebodra dhewe aja kowe ngarep-arep marang tinggalaning wong tuwa. Ya. Mula ngerti ya Bratasena. Wewengkon Wirata kene eneng bumi ingkang isih wujud alas gung liwang-liwung mongko gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu. Bumi mau bakal ingsun paringake kelawan putu-putuku Pandhawa. Kinarya liru. Kinarya ijo ing negara Ngastina. Wana Marta kuwi mau babatana. Sawise sira babati, nggonen mukti kelawan kadang-kadangmu kabeh. Aja nganti sira ngucik marang keprabune Ngastina ingkang tanwurunga mung bakal dadi ajanging pasulayan. Kaya ngapa bombonge wong tuwa yen to muruh kananing putu-putuku padha tentrem, ayem, urip matsinamadan. Pandhawa mukti kurawane ya mukti kanthi cara mengkono jagat iki ora bakal kobar marang angkara murka Bratasena. Bermara remangoswam yang ngambrengeng ati karunaning kaswase ong Longleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah. Wah. Pancen yati hatiku mung bakal nanjihke karo Destarata bapakku. Babakan negara Ngastina ora niat jaluk. Nanging mung kepengin ngelingake yen to biyen tau tati nampa welinge Pandhu bapakku ewadene kaya mengkono ngendikane Matswapati kakekku. Mula niatku karo Permadi tak wurungake. Yen to pancen Matswapati kakekku ora kepingin dumadining panca bakah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Matswapati kakekku ngiklasake wewengkon Wirata kang sinebut Wana Marta dadi kukupaning Pandhawa. Bratasena ora bakal wegah mung nampa kang dadi dawuhe Matswapati kakekku ing Wirata. Semanten ugi kula Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kosek aja kesusu. Kowe tak jarwani ya Bratasena. Nadyan wis watara suwe nggonku dadi ratu ning negara Wirata wis puluhan taun. Nanging Bloko Suta blakutang terus terang. Piranganing kutha gara karang pradesan munggah ning Parden wis nate ingsun tekani.
nanging mung siji ingkang durung nate ingsun prapta ana ing papan kono ya kuwi sinebut Wana Marta ya wana ing kemerentani alas ing gawat kliwat wingit kepati sabab ujaring porake padha ngandhake aja kok mung jamak limrahing menungsa lumrah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani mudhun ana ing Wana Marta kula yen to sira wis napa paringe yangmu ing Wirata Bratasena alas kuwi babatana resikana mongko yen wis kelakon sira babati sira Bebodro wujud negara kinarya mukti putu-putuku para Pandhawa yen pancen kaya ngono prastawa dawuh timbalane matsuh pati kakekku aku nyuwun pamit dina iki uga aku bakal babat Wana Marta sira nyuwun apa Bratasena apa sira nyuwun Madyabala ora aku ora butuh Madyabala kancaku ya mung Permadi mergo sing bakal mukti ngawi Bawana ing Wana Marta aku sak sedulur yen aku ngajak Wadyabala Wirata tan wurung ngomongku yen wis paripurna nggone babat padha klesak-klesik padha ngrasani karo Bratasena Pandhawa iso mukti nang Wana Marta mergo saka pambiyantu ning Wadyabala Wirata aku wegah iso ya saka aku ora ya saka Bratasena apa kowe njaluk sangu raja Brana Mas Picis gunane dienggo apa aku arep bakal mangkat babat ora rupian-rupian ora seneng-seneng mula ora ana gunane ngaten aku sangu raja Brana wujuding Brana Picis paringe manso mati kakekku malah wiwit aku babat ing kono aku bakal nglakoni prihatin yen perlu ora mangan ora turu durung rampung gonku nglakoni prihatin durung rampung gonku babat Wana Marta ila dalah jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro wah pengawak waja saiki kowe tak tanting kowe nyuwun apa yen raja Brana ora nyuwun Wadyabala ora ngeparengake sira putuku Bratasena njaluk apa dak jaluk Matswapati kakekku wiwit dina iki aja nganti kowe nglakoni dahar sarta sari cegah dahar kelawan nindra supaya nyembuh kekuatan lahir batinku nggonku babat Wana Marta aja wati-wati kowe nglakoni dahar sarta sari yen durung krungu kabar Pandhawa nglakon babat Wana Marta wiladal Bratasena Matswapati hakeku piye puja sesanti niskala pandungaku muga-muga lancar laku jantramu nggone babat Wana Marta ora nemu alangan sepiji apa Kakang Semar aku titip Perkudara Bratasena lan sak kadang-kadiane nggone babat Wana Marta anggah kula nyuwun pamit sinuwun Kanjeng Eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati nggih Kang Yayi ora nganti antara suwe sira Dimas wis metu saka kedhaton negara ing Wirata paran pawartane Yayi barep kakangku dawuh Matswapati cetha ndak tampa nggone barep kakangku karo aku lan Permadi mudhun saka satwarga pengajap genahke perkara negara Ngastina nanging kowe tak kabari yen to Destarata bapakku wis misuda lawan Kurupati jumeneng Prabu Anom tegese Kurupati ngembakal gumanti ke Prabuning Destarata bapakku nanging wanter timbalane Matswapati kakekku Pandhawa aja mesgulatine aja kagul kogelan rasane mergo pengajaping Matswapati kakekku aja nganti dadi daredah antaraning Pandhawa lan Kurawa mula tumuli Matswapati kakekku paring dawuh karo aku Pandhawa bakal entuk liru bumi ya kuwi ingkang winastan Wana Marta wujud alas gung liwang-liwung dadi sarana ijole negara Ngastina. Mula mbarep kakangku bareng tak pitung bebasan rebut balung tanpa isi. Yen to awake dhewe nganti tekan negara Ngastina, luweh-luweh aku ngamuk ana ing negara Ngastina bakal asor pocapane dadi rasananing para kawula. Dene turasing begawan biasa teko rebut negara Ngastina, rebut kamukten ora apa ra jeneng jejembri marang asmaning kang nurunake.
mula aku disiki Purbawasesaning barep kakangku nampa apa sing dadi ngrikaning Matswapati kakekku. Wanamarta tak tampa bakal tak babati. Yen to barep kakangku tido-tido penggalihe. Babakan gunku bakal babat Wanamarta ora usah padha melu-melu permadi rasa nyambut gawe kowe rasa tumandang karya. Wanamarta tak babatane. Luwe-luwe kembar sing isih bocah. Aja nganti cedak-cedak karo nggonku tumandang mengko mundhak kene ngopo-opo. Lakon iki tak lakonane dhewe. Pandhawa mukti ya saka Bratasena, ora ya saka aku. Yen aku iso muktekke dulur-dulurku kabeh. Tegese apa sing dadi kesaguhaning Bratasena ora mung kandhek ana ing pangucap naika babar dadi pakarti. Nanging yen to aku gagal nggone bakal babat Wanamarta. Wah, aku nampa pidanane marep kakangku. Kadanging pun Kakang Yayi semono gedhe ning rasa sih tresnamu kelawan kadang-kadangmu ngelingipun Kakang kuwi ringkih ing samubarange pun Kakang ora nate nyambut gawe kasar kaya Siadi lan ora duwe kekuatan ingkang kaya sira Yayi Bratasena. Mula babakan perkara iki pun Kakang mung bisa nyembu donga pangestu ning pun Kakang tumrap Siadi. Baru Kakangku sing dadi jole wong tuaku, sing dadi jole bapakku, donga pangestumu nyembuh marang kekuatan ing Bratasena ning aku jaluk karo kowe. Iya Dimas piye? Kowe aja ado-ado karo laku ning Bratasena. Mergo yen ana apa-apa ana sing ngukup kuwandaning Bratasena ning tengah ngalas Wanamarta. Dimas pun Kakang ora bakal ado kelawan Siadi, nadyan kula mboten badhe tebi-tebi kan Kakang Mas. Wah, aku titip nek kula sediwa ya pinten tangsen. Aja nganti keblasuk jroning Wanamarta mundak mengko nandang kacintrakan wis tak lakonane babatane Wanamarta. Dimas sing ati-ati ya Yayi kadange Kakang. Pasang kaliman labi tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang bukulun paduka miji dhateng abdi punanggara parna inggih Jim Citrasena ngantos gurawalan anggen kula bidal saking pertapan sumur gumuling anggara parna wonten timbalan aja kaget kita ulun miji mangarsama ana ing Sulindra Bawana nggih magepokan kelawan kahanan Wanamarta. Wanamarta inggih negari Kendra Prasta. Kepara nyata ingkang kita aturake kalawan panjenengan ulun. Yekti kita kelingan nalika kita ulun dawuh supaya yasa negara ingkang winastan Kendra Prasta, negara kajiman mapan ana ing Wanamarta. Negara Kendra Prasta nalika semana ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira sak kadang kadean supaya madhek nalindraning bangsaning Jim miturut etunganing panjenengan ulun madheking negara Kendra Prasta wis ana 1000 taun bangsaning Jim gone mapan ana ing Wanamarta. Kepareng paduka paring dawing kados mekaten mugi kepareng Mbah Barana dhateng ingkang abdipun anggara Parna Citrasena wonten timbalan
ngemban dawuh timbalan ing Wang Pikulun Jatimurti lamun negara Ngendra Prasta ya Wanamarta wis titiwanci kababar kamanungsan tegesipun kados pundi ana titahing Ubathara ingkang bakal nampa kanugrahan gedhe kang aran negara Ngendra Prasta wonten ingkang tinuding dening Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah tanana liya Kejawa Amung wayah ulun para Pandhawa. Para Pandhawa ya pancen mengkono nembe sak menika kula mangertosi ingkang winastan para Pandhawa dene apa ta wigatine dene jeng kita ulun wiji anggara parno dina samengko wis titiwanci negara Ngendra Prasta kababar kamanungsan wonten ingkang kudu nampa kanugrahan ya kuwi mung para Pandhawa gandeng kita ku minangka bangsaning jim monggo kami tuwaning bangsaning jim nalika semana kita ulun paringi pusaka pengapesaning bangsaning jim siji Lisah Pranowo, loro Watu Timpuru angka telu Oyot Bayuro katelune minangka dadi pengapesaning bangsaning jim katelu pusaka mau tumuli paringno marang para Pandhawa kados pun dianggen kula saged mangertosi para Pandhawa jernaminipun Pandhawa kemawon kula nembe mireng sak menika titikane kita lelidhang ana ing sak dhuwuring Wanamarta lamun kita weruh satriya ingkang kadherekake prepat panakawan catur cacahe ingkang ragane sarwa kuciwa ya kuwi ingkang winastan panengahing Pandhawa pusaka paringna marang puayah ulun kang aran Raden Permadi iku ingkang sayekti bakal kuat nampa kanugrahan saka ulun wujuding pusaka pengapesaning bangsaning jim mekaten sawise kita maringi pusaka telu Blabarana munggo sejatine Wanamarta lan critakna munggo sejatine negara Ngendra Prasta dene pondhol Pandhawa kewajiban nampa kanugrahan ingkang kaya mengkono sabab pustinuku kanthi laku prihatin wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang wis dilakoni kanthi laku tapa brata mula wis sak praju sak bobot yen to Pandhawa nampa kanugrahan saka Sang Hyang Jagat Jatimurti wujuding negara Ngendra Prasta Jimanggara Parna ing palugon lagune lekas lukita linuting kidung kadung kadher ngamomong memangun manah rayu ong latar menawi cetilo mekaten sampun cetha pangandika waduka kula tampi samendang boten wonten ing karembit dinten menapa kula kalilanan ngupaya wonten pun didurungipun para Pandhawa utaminipun ingkang nami Raden Permadi ingkang titikanipun kadherekaken prepat panakawan catur sesuk ngenteni apa dina iki uga kita budhaluk sebab yen to nganti suruping surya mengko Ngendra Prasta mboya kababar tegese ulun bakal nampa Pak dukaning Iwang Pikulun Jatimurti nggih menawi kula mekaten kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik wondene ingkang bakal merenahake bangsaning jim ulun pribadi ingkang bakal merepeki lawan Yudhistira sak kadang kadyan ana ing negara Ngendra Prasta nggih ngestahaken dawuh paduka Sang Hyang Pikulun Bathara Indra ning Wanamarta. Nggih Sang Bratasena nalika semanten ginakaken daya kekuatanipun Aji Bandung Bantawasa Wungkal bener. Dilaranipun ingkang paman ing Mandira Jajar nggih Sang Gandamana. Wis prapteng tepining Wanamarta, eling-eling alas gawat kliwat ningit kepati satu mara, satu mati jalma mara keplayu. Saka rungkuting alas nganti ora iso tinerabas rating Sang Hyang Pratangga pati mila katon sintru telenging Wanamarta.
Parandine sang pengawak wojo iki mboten nate mundur saking geguntur, mboten nate mendo saking pangrerepa. Pantok kepunten ing tingkat sigra miwiti babat. Nalika semanten sigra anjebol weksa-weksa ingkang ageng anduk iri sela-sela pating jalempah polahe nganti kaya bublas srangkrah candrane. Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Ong Samirana lan Parayang Wisikan Magulingan Limo Ong Iki ora pangling jimdam darat inggih Gusti Pati Melayu-melayu sifat kuping sajak kaya kami gilan neneng opo mugian datus neng kawuningan Gusti Pati naliko semanten kulo jagi wonten tapel wates negari ing Ngindro Prasno ingging Wono Marto mboten ngertosangkan paranipun wonten satu giling makhluk ingeng wujud jalmo menungso piyayinipun gagah pidekso gudek wok simbar jojo
teko wantun ngerisak pepasrening Wono Marto inggih Gendro Prasto toto lahir ngerubuhaken mreksa inggih ngageng Dukiri Silo inggih ngageng nanging batos menika menawi dipun periksani mawi toto batin piyambakipun ngerisak pepasrening Wono Marto wujud candi candi tuwin beteng beteng kepasren ing praja Gendro Prasto dipun risak dening titah menika lho ana menungsa soroh nyawa teko wani ngerusak marang pepasrening negara ing Gendro Prasto ya ing Wono Marto yen nganti kadenangan dening Ratu Gustimu ya sesembahane awake dhewe sinuwun Prabu Yudhistira apa ora awake dhewe bakal nampa pidana ingkang abot lajeng kemarang paduka aja ana ingkang melu-melu tak prepekane kaya ngapa menungsane sing nyosoro nyawa pengen meruput tinjo ya mani menungsa iki sajae. Aja kebangeten nggonmu ngumbar marang pepinginan Raden Mandeka. Wah. Ana wujuding. Wujudan yen tak matke katon ilang. Nah yen tak kedhepke katon cetha iki wujuding apa? Aha. Mokal kowe iso weruh wutuh karo aku bangsaning jim. Kowe bangsaning jim ya. Jenengmu sapa? Aku sapu jagat pangkatku patih negaramu ngendi ya iki negaraku kene wujuding alas bebondotan teko kowe ngaku iki wujuding negara panjenengan ditonton nganggo tata gelar lahir kene wujuding alas nanging batin kene wujuding negara ya iki wujud negara Kajiman ingkang winasta negara ing Gendro Prasto Raden. Kowe ngrusak pepasrening praja ing Gendro Prasto. Kowe ngrubuhake wit-wit gedhe, ndukuri watu sing gedhe. Tata lair sing mbok rubuhke pancen wit gedhe, nanging batin kowe ngrusak pepasrening praja ing Gendro Prasto. Sing tak rubuhke wujud wit, sing tak dukiri wujud watu perkara wong liya ngandhakake kuwi pepasrening praja mangsa boronga. Iki negara bangsaning jim, aku menungso kowe jim. Derajate dhuwur menungso tinimbangane jim. Malah kowe maturo karo Ratu Gustimu kowe minggato sak wadya balamu papan kinarta kanggo mukti karo dulur-dulurku. Papan kinarta babati harta gawe sewijining papan kinarya mukti dulur-dulurku kabeh. Wah, sumuk nyawamu keparat. Kowe bakal nyingkirake para bangsaning jim apa kira-kira wis serep nyawamu. Ora ana jamak lumrahi menungso kalah karo bangsaning jim. Nadyan dumadi ning beda nanging antaraning jim lan menungso derajate dhuwur menungso aku dumadi saka bumi kowe dumadi saka geni balya marang papan asal mula bukamu akrek jangkamu sirna marga layu ha Thank you.
Iki aku ngerti enek menungso kulite kandel. Tak cokot siungku ora tedas tibani tangan ora dirasakake. Wo. Banjen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Nanging opo mung tekan semene kekuataning patih sapu jagat. Kowe kena daya kemandenku. Tambang sutra jala kencana iso nglawat meguru karo kowe 20 taun Raden. Daya kemandenku tambang sutra jala kencana. Kowe ora iso nglawat kaya kepulut pedhut peteng. Kowe saya kepengin uwal saya kenceng gone mulut pedhut peteng. Suwe-suwe kowe ora iso ambegan kowe mesti tekaning pati. Ayo sambata kowe Raden. Wah. Permati. Kaya jado-ado saka aku Puntadewa kakangku. Wah, awakku ora iso diobahke. Saben budidaya obah. Wah, saya kenceng. Kaya ana sing naleni karo awakku Permadi. Wah, Puntadewa aku nang kene arep mati Puntadewa. Ing atase Kakang Mas Bratasena kuwi pengawak gunga luhur nanging lakok Permadi kaya kelangan lacak mlebu tengahing alas Wanamarta. Alase pancen terlalu luas. Dadi nyuwun mangapunten mesti mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti lereting. Ora ana wong tuwa tak kepruk botol ora. Ana wong kok reting. Ora garing kowe ngerti ora? Daramu nanti Ndara Bratasena arahe le babat mau. Waduh, ayo ora ngematke kok. Kok iki melu iki kon ngematke. Ha wong aku karo Petruk malah obek jambu mete ya, Truk. Ayo ngelak kok ya ning tengahing alas ki rumangsane padake. Gong, kowe ngerti Ndara Bratasena ora? Minggok nanti. Aku ora paham. Lah kowe iki mau ya ngopo? Wes aku pokoke nang alas ki le merem kerep wae, Truk. Mergane anggere weruh tikungan ana watu gedhe ki rasane kaya ana memedine.
Mengko aku rumah medhi iki. Wedi. Ayo. Wah. Permadi. Punto Dewa. Aja aduh-aduh karo aku. Permadi. Punto Dewa. Aku ra iso nglawat Kakang Semar. Wonten dawuh. Ana swara. Pripun? Ana swara. Cobi. Kayak nopo tangan. Wah. Macan. Ampun mriko, nika sarang macan. Nolo garing, wonten dawuh, kowe sing isih rada enom. Kuping mumbuk menawa isih cetha. Lah sampean dawuh ya karo tuwekan. Marah ora, mundur. Wah. Hormati. Undo Dewa, aku mati nang tengah ngalas. Swara apa nolo garing? Senso napa nggih? Paling ndoro Bratasena kang rokok nyilih senso. Kesel terus li negor ngangge senso. Petro non, rene kupingmu sing rada apik. Minggat. Minggat. Iya. Rungokno Petro. Kekri kondoro orang unine piye matut ngoten se tak goleki sing areng guyu sapa iki sing areng guyu ayo cengelmu oi ora ganggu iki lagi ngrungokke swara patut kok kan jambu mete bermati aku tulungono Undo Dewa. Aku tulungono. Mboten nonton niku. Minggat, urung dikon, Gong, urung dikon. Mesti aku terakhir kok. Oh iya. Minggat. Nek ora aku wis ora. Wah, berarti Undo Dewa. Aku tulungono. Oh, goleki Sarmati. Sarmadi iki kurang dawa. Ngene niku. Sampeyan ra dijin apa kena idu kula. Lambe kok dobok-obok. Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno rada cedhak kono. Wah. Bermati. Undo Dewa aku ora iso ambegan. Truk. Dilokno kae kok ora bali-bali kok. Ngandel ora. Ngapae? Kowe kok ngrungokke swara kok micek tetengok nang isor wit. Silire, silir-silir. Sudah krungu ora? Urung. Aku iki mung micek wae ora turu kok dipengpengke ora. Wah, Permadi. Permadi aku tulungono Punta Dewa. Aduh, ketiwasan Raden. Ono apa, Bagong? Sik kula balenane. Ae rame ngentek-entekke wektu enak ora. Truk. Kene aku dipunji. Ngopo dipunji? Main suarane cetha. Ya. Ayo kae sik. Yo. Oh. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke. Wah. Bermati. Bermati. Kowe ora kurang ajar ngono iki. Dipunji kakane kok ngentut iki lho. Kecrucut e lah. Ha gulumu kecilian lah aku megagah iki kaya kurang ngombo. Wis krungu ora kok. Waduh. Ndara Bratasena suarane, Truk. Sajake. Matur Ndara Permati. Ayo yo. Ndara Permadi cetha Waldata wela-wela.
menawi ingkang sambat-sambat menika mboten sanes kejawi namung ingkang roko. Kakang Mas. Nggih, Kakang Mas. Sing Kakang Mas aku wae. Kowe ora usah nembut Kakang. Kakang Mas Bratasena. Kakang Mas kena ngopo? Mboten ngerti kok. Waduh, Bermati. Bunda Dewa, aku tulungono, aku ora iso ambegan. Ngenten iku asmane kumat saja. Sopo sing kena asman? Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat. Kok ngunekke kena asma? Mane mboten kena napa-napa, mesti katiwandan teng jero ngalas yakin kula mboten pripun-pripun. Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng. Ayo do mangkat. Iki nek ora marani Ndara Bratasena. Sontentekan iki ora. Alhamdulillah. Iso gawe seneng ing dulur-dulurku. Tak terima-terima ke ora masalah. Iya, iya. Titik ana. Wis suwe aku nginceng ngantil jase Bagong. Aku ya iya. Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir-marmir. Loro atiku, aku seneng yo. Bagong iki nek bojoku memen iki lho ngindik. Terus-terusan. Asine aku ora trimo gajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Dok kaya ngono ta. Indek saka dhuwur. Aku wis ngerti le dong rasane aku. Aku do tekan ati le do dendam karo aku. Oke, oke, ra masalah. Ora tak paeka tuman wae. Tutupi dong jati. Buka sik. Tuman wae. Campur lo remah. Tutupi dong jadi kayak purwuri lemah. Mesti dora weruh. Apokmu kapan? Puas rasane ngati. Wah, can mampir. Ora nganu ngene iki ora. Mudar kowe. Ayo sumbara kowe. Eh, Bagong kurang ajar. Heh, iki piye iki? Iki oh, nggo guthek barang. Weh, lah setan. Eh, aku dunggahke. Aku dunggahke. Eh, ah, sono ora kurang ajar. Eh, iso iso iso. Yo, awas, mancat, mancat. Yo. Minggir mar, minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Yo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan? Anu ngapusi bapakne. Ha ngopo gajul aku? Lho, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Nilu ndara kok. Kowe ngomong sing gajul aku kok. Weh. Ayo. Asem arek kecemplung dhewe aku. Ayo gek nuntuti ndara Janaka. Ayo, Semar iki sok senengane ngedak gojek. Mbote iki? Kok ta iki? Mer, cawek kono. Aku penyakitan po ya. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar. Kowe to kok. Santak apusi nang jugangan kae to. Oh, gak jugangan po. Endi kae kono? Wo, lah ngisore tok kong nang men karang aku sok ora susah iki kok. Weh, gak. Setan ora. Untung aku dhuwur. Wah, waduh, dak tak wisuh iki. Reng tak andani, Reng, aku tidak pengin tahu.
apa lho rek, ora pengen ngerti aku, pokoke ora pengen ngerti. Moro sang Arjuna ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuni ran bodo kadang ong ing ong nun sewu sambun ngejoting penggalih Raden kula ingin merpeki dateng jengandiko Raden ono sawijining brahmana yaksa ingkang merpeki kelawan laku ning Permati. Nggih, dipun tembangaken kula menika brahmana saking pertapan sumur gumuling dene kula menika bangsanipun Jim namung kula madeg pandhita. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula kula pun Anggara Parna inggih Citrasena. Anggara Parna ya Citrasena. Inggih. Wigatine apa nyuwun pangapunten menapa panjenengan ingkang nami Raden Permati? Iya, pancen bener mengkono. Woh, nah ingaten mboten klentu anggen kula merbeki dhateng panjenengan. Wonten menapa pindah rada kono Anggara Parna? Kae dong apa to, Kae? Adus. Ayo, Adus. Wis apa? Doro Permati nganti ngono. Yesus. Wak cemplungke kali lho. Petro aja kurang ajar. Aku ki ra ngopo-ngopo. Wis. Yuk mandi yuk. Ayo. Ayo mandi. Mengko tak kosoki wis. Ayo. Iki edan. Karo wong tuwa nggo dolanan. Mambu lho mer asli aku aja cedak-cedak kowe. Gilani tenan. Sing getepol kaya ngono kok ra gelem adus. Jos. Iki nek ra ganti jarik. Irunge do buntet. Aku e mambu bakmi goreng. Iyane do mambu apa? Raden, ana dawuh apa menemban? Menapa paduka ingkang nami Raden Permati lan peranganipun para Pandhawa? Iya pancen mengkono. Lha ingaten mboten sisip anggen kula mrepeki dhateng Jengandika. Kula dipun utus Sang Hyang Bathara Indra nyaosaken keringkianipun bangsaning Jim. Pusaka tiga wujudipun watu timpuru, oyot bayura lan lisah pranawa. Menapa to sababipun dene Jengandika kaparingan kanugrahan amargi ingkang raka nedheng babat wana marta lan mugi andadosna ing kawuningan. Papan menika sanes wujuding wana nanging negari kajiman. Wondene dawing wang pikulun Bathara Indra Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan negari Kendra Prastha ingkang badhe kababar kamanungsan. Mila kula aturi sumusul ingkang raka menawi perlu sedaya Pandhawa gangsal jangkep nasak kelenging wana marta langkung gampil anggenipun badhe ambabar negari Kendra Prastha saged kamanungsan saengga saged dados sarana muktenipun para Pandhawa Raden. Menika wujudipun watu timpuru, wujudipun lisah pranawa lan oyot bayura. Watu timpuru menika menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh boten gadahi kekiatan. Wondene lisah pranawa menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi sedaya bangsaning Jim Raden.
yen to pancen kaya mengkono penemban tak tompo sepisan malih kula nyuwun Pandhawa jangkep gangsal kedah ngrencangi Raden Bratasena anggenipun babat Wanamarta supados enggal gampil ngasoraken bangsaning jim yen to pancen mengkono aku nedha nrimo banget penemban apa ingkang Gusti mbok ngendikake bakal ndak lakoni nggih kula ingkang badhe ngawat-awati jengandika Raden Sangking Dirgantara Raden Melayu wa ingkeng banter Kakang Mas Punto Dewa ingkeng mapan oning pepungkuran gendongan tindak merini kelebu adiku pinten tangsen gendongan tindak merini Petro saniki iya sebabe ono wigati ingkeng bakal ndaturake Kakang Mas ongke ngislaken dawuh yun pamit dinten sak mangke bidal iya Petro ponokawan rikat ngomong gitu lho iya ponokawan ngislaken dawuh Matur Ndara Puntadewa Sewu Pati Agung Mangasami. Iya ya Petruk ana apa? Ngaten lho, Mbak. Selangkang sampun Ndara Puntadewa menika dipun dawuh dening Ndara Permadi ing nalika semanten pinanggih kalian Jim namipun Anggara Parna. Iya saban. Lah, mrene ngaten kira. Tumunten dinten samangke Ndara Puntadewa menika dipun dawuh supados enggal dipun gelak lampahipun tindak wonten lebeting Wanamarta. Lan kula dipun utus Ndara Puntadewa supados anggendong Ndara Permadi. Truk, kuwalik. Ora sak kesusu. Diutus Ndara Permadi nggendong Ndara Puntadewa. Ralat. Kula dipun utus Ndara Permadi nggendong Ndara Puntadewa. Aku arep tok gendong. Nggih. Lah adiku loro menika dados kewajibanipun Bagong. Eh. Napa? Aku ki mengetutke. Kaya abdine sapa? Abdine Pandhawa. Ndara nggendong Ndara pinan tansen ora gelem ki. Potong bayarmu ye. Yura ngono. Tindake. Ora kuat loro. Boko siji. Le bolak-balik. Wis pokoke Ndara Puntadewa tak gendong kowe gendong Ndara pinten nangsen. Ora tekan kono gecek sirahmu. Monggo. Iya Petruk Permadi menyang ngendi teng rika? Pundi to? Lah iki. Dirangkul kok ora kena. Pun iya Kendel ora usah obah-obah niki 120 km per jam iya R.E. King iya Petruk Kendel nggih iya yo ora nang sirah yo sijine gak wis ngrekoso iki loro e gek bobote kaya ngene wis gek mlayu Bagong nggih mun santai mawon karang ya sing jeneng orang iki ora ora wah ngrekot iki yo yo wis alon-alon mawon mengko ketinggalan Kakang Mas ketinggalan mboten napa-napa Ndara opo sing arep nen lambeku saking bantere nganti keder Petro oh nggih dialonke ngono satriya kok menten yo apa dalonke mele iya alon wae ala madep Rono Petro cangkemku kena angin keder kabeh wau sampean lek mapan yo lanjur madep Rono kok yo
Siap. Iya, Petuk. 150 km per jam. Aku wegah nek carane ngene iki. Nganggo nabrak ya apa-apa. Iki ora maju-maju. Abot ngarep. Wes kendel teng mriki. Ngrekoso tenan. Sesuk meneh rasah sok aneh-aneh. Aku wegah kowe nek kongkonan Petruk. Petruk nduk kapake Kakang Mas. Kulo jak banter niku nun sewu tutuke keder. Bareng kulo alonke. Kepleh-kepleh napa nggih? Kepleh-kepleh ndasmu. Karo bendoro kok ngepleh-ngepleh ke. Adi Kundi Bagong. Mandap. Terus mundur. Iya. Aku wis nang kene. Mundur iki selambot. Iya, iya. Endi, Gong? Semaput. Semaput kok omong. Aku tahu ya semaput omong. Aku harus semaput. Wes biur. Semblong kali ya Kang Edan. Kakang Mas opo yai? Dawing Jimanggara Parno kinen bidal. Sedaya Pandhawa jangkep wonten ing Wanamarta. Yen to pancen mengkono ayu yai digelak lakune monggo kula dherekaken Kakang. Aku bermati. Kengeng napa niku Kang? Rokok kengeng napa Ndara? Aku dhewe ora ngerti. Lho niku Kang rokok kengeng napa Ndara? Apa Petruk Kang rokok? Petruk iki pancen lek njaluk apa-apa kok bahasane wangun. Wah, Petruk. Nun. Awakku kena kaya ngene iki nek dinggo nglawat. Aku pengen budidaya metu saya kenceng, saya kenceng. Kenapa ya, Gong? Ngerti aku. Gus, apa Metro? Pengendikane Begawan Anggara Parna dibuktekke. Buktine sranane apa? Lho, oyot Bayura digunakke, sabet oyot Bayura. Iya, kono kawan. Di wis kandhani. Mula aku njaluk kaya jadu-aduh saka Ubratasena. Iki dudu wujuding alas, nang iki wujuding negara, negara Kajiman. Aku wis ketemu dhewe karo Nayaka negara Kajiman, malah aku kena daya kemandene ora iso obah. Nanging tumrap Bratasena, bangsaning jim kudu kalah karo bangsaning menungso. Aja mundur, ayo digelak lakune berarti. Thank you.
Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Misikan Magulingan Limo Pati Sapu Jagat Suwanono ing abiyantaraning sumana wigati apa? Nuwun sewu sinuwun. Dosa menapa ing badhe kula sandhang dene kula mboten katimbalan teka wantun ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula Prabu Jim Yudhistira. Mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sak mangke wonten titahing ubathara ingkang wujud manungsa ingkang wantun ngrisak telenging wana marta. Tata gelar ngrubuhaken reksa tuwendu kiri sela ingkang ageng nanging batos ngerisak bebeteng tuwin candi-candi pepasrening projeng wono marto samangki saged kula lumpuhaken mawi daya kekiyatanipun ing ngabdipun Pati Sapu Jagat Purbawasisa wonten asta paduka kula semanggaken anggenipun badhe paring Purbawasisa lan paukuman dhateng titah menika sinuwun. Dandun Wacana Yudhistira Kakang kuwi Danang Jaya wonten timbalaning ngadhawu Tripala Dama Granti wonten timbalan Kakang Prabu nggih wonten timbalan Kakang Prabu ana titah ingkang mulang sarak waninrajang marang wewaler iki bumi kamardikaning bangsaning Jim teka ana titah wujuding menungsa ingkang wantun wani ngrusak marang pepasrening negara ing Indraprasta wis umuk nyawane kepingin tinjo marang kayiwanganing Bathara Yama Dipati. Ayo yayi digelak lakune menungso kudu pinatrapan pidana sak traju sak bobot kelawan keluputan yayi. Sanghyang Bathara Indra ingkang Hunyang Madyapada merpeki dhateng jasad kula ya Yudhistira Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti ulun ingkang prapta ngabiyantara ning negara Indraprasta kene kasinggihan sabda pangandika paduka menapa badhe paring pidendan dhateng jasad kula padha kaduk ati kajron penampa yektine praptane ulun ana ing wana marta sayekti mung bakal paring dawuh kelawan jeneng kita Yudhistira miturut itunganing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nggon kita dadi nalindrana ing wana marta ya ing Indraprasta dina samengko wis ganep 1000 taun anggen kita dadi makutaning bangsaning Jim mongko sayekti negara Indraprasta iki bakal kababar kamanungsan tegese nggon kita bakal urip ana ing jagat minangka dadi rajaning Jim kaya wis rampung kewajiban kita wondene sapa titah pujangkara ingkang bakal nampa kanugrahan wujuding negara ing Indraprasta tanana liya kejaba mung para Pandhawa ingkang kapandhegan ya kuwi si Bratasena ingkang miwiti babad wana marta kita jawani pisan-pisan ngrangsang sarta jawani pisan-pisan nandingi marang kekuwataning para Pandhawa jeriku dadi utusaning adil ingkang sayekti besok bakal mbingkas angkara murka dene apa to sababe para Pandhawa nampa kanugrahan ingkang kaya mengkono sabab ya mung Pandhawa ingkang wis nuku kanthi laku prihatin lan tapa brata wiwit urip ana ing alam padhang wiwit wujud bocah nganti tekaning dewasa tansah laku prihatin lan tapa brata mula undhu-undhuane ya sak traju sak bobot kelawan ingkang wis dilakoni dening para Pandhawa Yudhistira sadilo maneh para Pandhawa bakal prapta ana ing mapan kene kita aja wani pisan-pisan ngembari marang panguasaning para Pandhawa sabab
moro gage mengakno permono jati kita sawangan sopo ingkang lenggah ana ing singasana adi palengganing unta dewa Yudhistira. Katriku mulung mangrempak ing wadya kursa kurore kagiri-giri ong ronanggono gawe gelariro wang-wang ong Bratasena ana wewujutan ingkang dak pespadak kecat karton catora mbok menawa iki bangsaning jim ing mapan wonten telenging wana marta padha karo wujutan sing nalika semana nani bani arwaku wujuding daya kemanden. Wah, sawang cat karton catora. Nuwun sewu sinuwun dipun tepangaken kula menika pun Yudhistira. Awon tanpa warni kula ingkang nglenggahi negari ing Indraprasta. Menika kadang kula sekawan inggih menika pun Dandun Wacana, Danang Jaya, Tripala Dama Granti. Apa sababe jeneng-jeneng sira nyembah kelawan aku? Jernyatane sira kuwi wujuding Nalindra. Kula nyuwun pangapunten. Panjenengan jalma wantah utawi titahing Ubathara dene kula bangsaning jim. Derajatipun inggil menungsa tinimbanipun bangsaning jim. Mila nadyan kula Nalindra. Kula kedah ngetingalaken unggah-ungguh tuwin tata krami kula dhateng bangsaning titah titahing Ubathara kados jengandika Raden Puntadewa. Tur malih leres ngendikanipun Sang Hyang Bathara Indra. Teka wonten satunggiling jawata ingkang lenggah angemongi dhateng jengandika Raden Puntadewa tanana wonten sanes kejawi namung Sang Hyang Bathara Darma. Pukulun sakmangke kula namung pasrah bongkokan. Menawi paduka pukulun sakadang badhe anjabel negari Indraprasta kula caosaken tangan kula kekalih. Namung mugi andadosna ing kawuningan negari ing Indraprasta menika pinirang dados gangsal cacahipun. Ingkang wonten tengah piyambak menika winastan Praja Ngamarta. Wondene ingkang wonten iring kilen menika winastan kasatriyan unggul pawenang ya ing Jodipati menika papanipun kadang kula pun Dandun Wacana. Ingeng iring ler menika winastan kasatriyan Madukara menika papanipun kadang kula pun Danang Jaya. Ingeng wetan tuwin kidul menika wonten kalih kasatriyan sawu jajar tuwin Bumira Tawu. Menika bapanipun Tripala Dama Granti wonten ingkang tengah menika kedaton ingeng winastan negari Amarta. Menika papan kula anggen kula lenggah dampar negari Ngamarta Kanjeng Raden Puntadewa. Mila sakmangke menawi jengandika badhe anjabel negari menika dados panguwaosipun para Pandhawa kula namung sadermi nglampahi. Kula titip negari Indraprasta monggo kinarya mukti jengandika sakadang. Kula asalipun saking geni badhe wangsul wonten ing geni malih sinuwun. Thank you.
kula nderek remen, Den. Kula nderek remen. Dikandara pun pikantuk kanugrahan wujudipun negari Kendraprasta ingkang sakmangke biak sampun ical mewujudan negari Kajiman sampun wenteh wujuding praja ingkang wah luar biasa. Edi Peni Turya Endah sedaya mawa sesotya. Yo Kiai Semar ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan kelawan ngersaning Gusti Ngmohonoso. Dene para Pandhawa nggone padha laku prihatin wis kaya mengkene kahanane. Syukur syukur. Waduh. Wong iki nek seneng prihatin sak nggon-nggon entuk kanugrahan ya, Tru. Ha iya. Ndara Pandhawa wis ora bakal sobo ngalas meneh, ora sak bakal sobo papaning para brahmana-brahmana. Pecrabakan kene pindah pertapan kono, pindah pertapan kono. Lah iya, saiki sing entuk negara wis seneng adewe. Aku yo melu bunga to. Heeh. Nang isih mambu. Ya wis ben. Sutok gagas ora. Mula kangsa engko kuwi. Sadurunge aku metuk kelawan Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Eyang, luwih dhisik aku tak mapan sawetara tilik marang negara ing Kendraprasta. Nika pangwaos sampeyan Purbawasu wonten asta sampeyan. Monggo, monggo Ndara. Iya, Kakang Semar Bratasena Janaka ayo. Arep neng kene apa arep nderekke daramu mlebu ning negara Kendraprasta. Ayo wis pancine jam 2 ayo. Gara-gara sik, Pak. Weh, aku melu. Rasa. Ora cilaka nek melu truk asli Semar iki ora tau gelem diumpani. Heeh. Ah dhewe gawe lelucon Semar diumpani ngono mesti dijeglongi dhewe. Rasa wis rasa ben golek rombongan dhewe. Engko aku sing gampang-gampang bae. Ora sah sing angel-angel. Pokoke aku melu. Rasah. Engko ki baul. Nek kowe melu, rasah pokoke wis. Aku gareng karo Petruk cukup, ora sah melu-melu. Aku arep titi tundo gagate ngarang. Ngarang-ngarang jenggulmu mlocot. Wis rasah ngarang-ngarang ya elek kowe iki ora. Wis kena minggat kena. Kena men. Ora bandeng watu kowe. Mundur kono engko nek wis rampung tetembangan kowe lagi rene. Sing kudu sing rada mundur. Le prawi layar wis danyange teko. Sapa e? Mburimu lho, Kang. Semar? Heeh. Ndak usah takut. Semar jinjo karo aku. Nih ya wis Bapak wis rawuh mau janjine bapakne teko le gojek. Wes. Wah, teruske iki isih gungnya. Isih do gelem guyu. Guyu gelem-gelem karo ora. Yamin iki ki wong guyu ki sangel kok. Mergane wis pengen turu, ngantuk, kesel, wong guyu ming. Wes suwe merem. Heeh ya. Heeh, wes ora usah mempeng-mempeng ora. Ngandel ora. Krasa aku pisan. Ambune rung dileangi sepreme. Dadi nyedak iki wis ketok. Ayo. Ngapae? Suwan Ndara ndaramu Pandhawa. Iki kocape tok tinggal goro-goro iki mau iki lakone wis mlaku atuh. Ngono. Heeh. Iki ganti crita meneh. Ayo ndang dirampungke. Ndang ngaso. Oke, Pak, siap. Ngestokake dawuh. Heeh.
Sumandara Pandhawa padha kuwatir yen to Ndara nduk anu daramu Bratasena caket karo Begawan Durna iki penggalihe padha prihatin. Ngopo iki? Prihatin ngopo? Ku lho, Bapak Isnya Smitoni gending nganggo tembung prihatin. Oh. Ha mlebune terus gending ngopo? Sukmo ilang. Aku pelok. Sukmo ilang pelok bareng. Pelok bareng dengkulmu melocot. Jeneng yaning talaka kadirangit ingku. Mambang pangkep pasolan upamane kalintang Dulya Kusuma Yana Sumawur. Gelar pandan moncar non lir kekonang surem sorot etan badang hong hong gandok bleguduk semalu gembol somarante somarante hawelah hawelah Janur gunung ngadi ngaren dik pati. Rawuh ana ing pertapan Sukalima, padha kandir harjo sarawuhmu di. Iya ya Kakang Prembandurna. Tan sampi nawinganing kawi dadan niring sambi kala praptaku ana ing Sukalima. Aku ngaturake pudya pangastawaku kunjuk ya Kakang. Oh iya ya tak tampa gawe gedene ngatiku. Ora liwat. Tiba sepadha-padha ya dipate Kakang Prembandurna ya. Ana apa? Lah kok dadi Janur Gunung kadengaren temen. Sowan utawa rampung ning pertapan Sukalima. Minangka dadi pengawak ing Nalindra ing Ngastina diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening anak Prabu Ngastina? Iya, pancen mengkono. Apa aku nandang keluputan? Apa aku bakal nampa ganjaran yen to pancen aku bakal nandang keluputan dosa apa yang bakal ndak sandang lan keluputan ning Durna mapan ana ing ngendi?
Nanging yen aku bakal nampa bebungah, lelabuhan apa sing wis tak tindakake di Pati. Ora ngono, Kakang, aja katuk arti kadrun penampa. Yektine aku diutus dening Sinuwun Prabu Ngestina mau nanjihake babakan Kakang Penemban Durna. Babakan sing kepiye? Sampeyan kuwi le suwita ana ing negara Ngestina, linge yo ana ing pepadaning Sinuwun Ngestina kuwi lahir batin apa ora? Kok sik to? Lah kok dadi tembungmu kaya ngono? Lah kok dadi ana pengendikane Adipati sing paring dawuh, nggonku suwita marang nata ing Ngestina kuwi lahir batin apa ora? Kuwi mangku surasa sing kepiye to, Di? Kakang Durna, piye Dik Pati? Panjenengane anak Prabu Ngestina kuwatir anggone sampeyan tansah cecaketan kalawan Raden Bratasena. Monggo jejering sampeyan kuwi minangka dadi guru. Turta siswamu kuwi ora mung Pandhawa tok. Kurawa ya dadi siswamu, Pandhawa ya dadi siswamu. Nanging kok lek ketok timen nggonira Bancinde Bansiladan. Yen Pandhawa mbok Bancinde, yen Kurawa dibansiladan. Katon banget nggonmu pilih kasih. Ketitik pendak-pendak Kurawa ndenangi dhewe. Bratasena tansah sowan ana ing Sukalima, mongko ngungkurke sanggyaning para sata Kurawa. Bratasena mbok rangkul, Bratasena mbok kemuli, mbok cedhaki banget-banget nggonmu ngias marang para sata Kurawa. Lelakoning kang kaya mengkono mau dadiake kuwatir penggaling anak Prabu Duryudana, mula aku diutus nanjake kelawan Kakang Penemban Durna. Janjane piye adeking guru ing Ngestina? Jane piye adeking brahmana ing Ngestina iki mau? Apa pancen lahir batin apa ora? Malah ngendikaning anak Prabu ing Ngestina yen pancen Kakang Penemban Durna kuwi tetep bakal caket kelawan Raden Bratasena. Nuwun sewu lho Kakang, kula mengaturke dawuh ing nata Ngestina. Kakang Penemban Durna ora dikeparengake lenggah ana ing pertapan Sukalima lan kudu lunga saka pertapan Sukalima merga Kakang gak duweni keluputan tansah caket kelawan si Bratasena. Monggo sampeyan ngerti dhewe. Pandhawa kuwi dadi kliliping anak Prabu Ngestina, pendak-pendak anak Prabu Duryudana tansah ngupaya piye supaya Pandhawa tekaning pati. Ning kok malah kowe sajake gegering marang penggaling nata ing Ngestina, Kakang Penemban Durna. Nyatang neng kalanjuan agar andan moncar ong tinon ler kekonang surum sorot itahan badang asuran bacaring purna menggekono dasari mungso katigo ing kentos walu kimbol monyor-monyor duk neng dungkul wana dadi alas alas dadi wana ya aku ngerti apa dadi kersaning anak Prabu Duryudana penjenengane tidak-tidak nggonku suwita marang ngersaning anak Prabu Duryudana nggonku caket kelawan para Pandhawa utamane si Bratasena. Di aja kleru petung kelawan Begawan Durna tetep aku ngrungkepi marang prasetyaning atiku aku suwita marang negara Ngestina. Terus kersane anak Prabu Duryudana aku wis tanggap, aku wis ngerti. Yen kowe durung percaya karo Begawan Durna. Oh, iki mengko tontonan, tontonan kahanan ing bakal tumadi. Leng-leng ing driya mangu, mangu mangungkung. Suam yang ambrengeng kati karunaning kaswase yen aning marga memalakung dosang Gandha Astratmaja lole lole
Ndara Dasih ucaping Begawan Durna lagi dawe dadi rasanan. Lah kok dadi kowe sowan ana ing Soka Lima Bratasena padha slamet satekamu? Yo. Durna bapakku nering sami kala prabaku. Katuran Karaharjan Raden Sengguni bapakku slamet. Jumbo kan apa sing tak ngendikake kelawan sira kulup bocah bagus. Yen to titi mangsa dina iki gurumu ya aku ya bapakmu bakal paring ngelmu kelawan jeneng para kulup. Ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurneng wangsit. Ingkang mbok janjekake aku nagih kelawan Durna bapakku. Pancen kabeh mau wis tak tata sarta wis bakal tak paringake marang jeneng para kulup nanging jebul ana pitukane, Nger. Ana pitukane. Pitukane apa? Nadyan kudu ndak lakoni lan abot sanggane aku ora bakal wegah. Pitukane ingkang winastan kayugung susuhe angin. Kayugung susuhe angin ya. Papane menyang endi? Papane ana ing Gunung Raksamuka. Ana ing Alastik Brasara ing kono ana gua ingkang winastan Gua Sigrangga. Mara golek ana. Yen kowe iso ketemu karo Kayugong susuhing angin kemapan ana ing Gunung Reksamuka, oh, bakal tak paringi ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi Bratasena. Prastawa dawuh timbalaning Durna bapakku. Dina iki glelanono aku njaluk pamit munggah ana ing Gunung Reksamuka. Ana ing Gua Sigrangga. Penerih ana ing Alastik Brasara. Baliku ana ing Soka Lima ngaturake kayugung susuhing angin. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Werkudara, Bratase anakku cah bagus. Mangancur lakune angin gugur. Ketok banget. Sampeyan ora maelu ananing Patih Sengkuni. Sing weruh dhewe kalan kahanan niki Kakang Premban Duna. Mangke to Dek Pati ampun kesusu nyalahke kali kula mengko dhisik. Aja kesusu luput karo Begawan Durna. Nyatane sampeyan iso nuduhke napa sing dijaluk kalian pun Bratasena. Niku tegese sampeyan ora lahir batin nggone nyengkuyung marang anak Prabu Duryudana. Ah, nuwun sewu nggih, Di. Napa sing kula kandhake niku janjane wis geseh kali ati kula mung mergo kula kepengin ngenaki karo Penggaling Ratu Ngestina. Gunung Reksamuka, Gua Sigrangga, Alastik Brasara menika ora saben jalma iso kuat. Mapan wonten telenging Gunung Reksamuka, merga niku papan sing gawat kliwat, wingit kepati. Kepareng anak Prabu Dirtra rak ngaten to, kula wis tanggap. Mula Werkudara niku mangke goleki barang sing ora ana. Mung bakal soroh nyawa wonten ing Gunung Reksamuka dipati. Aduh Kakang Penembar. Ngerti ki aja sok nesu dhisik. Ora sak penake dhewe. Kula niku wis manut najan geseh karo jiwa kabrahmanan kula ning tetep kudu nglakoni. Merga kula rumangsane kula urip wonten ing sandha pepadhanipun anak Prabu Duryudana. Kakang Penemban Durna. Kula ngaturke panuwun nek ngoten ditonton mawon. Muga-muga napa sing dadi penjangkane anak Prabu Duryudana kasembadan najan kudu lumantar Begawan Durna. Najan kudu kula ngregeti marang kasutapan kula dipati. Kakang Penemban nggih, Kakang Penemban. Andi tokang kiraryawan sepindo kumbang
manjur lakune ngangin gugur anggraning marga Kuru Kurnita kakiri-kiri orek bumi prakempita. Wah, ngemban dawuh timbalane Durna bapakku kudu golek kangaran kayugung susuhe ngangin munggah gunung cur reksa muka ana wujuding guwa kangaran guwa Sigrangga kudu tak obrak-abrik telenging guwa. Sopo sing dadi palanging Bratasena rawir-awir antas malang-malang bakal tak utung. Toto kati wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Ladal gumarubuk jabaning guwa bareng aku metu saka njeron guwa ora panglingana menungsa sing Sara Pati kepasang yugya katujuh ing ngene dene pirang-pirang sasi aku ora mangan wujuding satu kewan. Aja kok wujud kidang menjangan nadyan kethek wae ora ana wregul wae kaya wis ilang saka alas kene. Lah kok dadi ana pangan teko endi Kakang Rukmukala? Apa Kakang Rukmuka ana wujuding satriya sing Sara Pati? Monggo pirang-pirang sasi kowe karo aku ora mangan iki mbok menawa dadi pangane awake dhewe. Wah dalah aja melu-melu tak tandangane. Monggo yen tekaning pati daginge didum wong loro Kakang Rukmuka. Iya, Yayi Rukmukala. Thank you.
Lah kok dibiyo Sura Sekti nyadane tak kerubut karo adik kurung mongol. Malah aku kepikut karo satrio iki ayo. Yen pancen kowe bisa patenono aku. Wah, pecah dasmu. Raino Semobang Wangaruno Dini Traning Bukorapo Sabdaning Kukilo Ring Kanikoro Saketer kene donga engkong lir wuwu sing dene panca Toking ayam wono om om ilang wujuding buta loro toko iki ora pangling Bathara Indra karo Bathara Bayu. Ung wilahing Mas Tunama Sidam sekaring Bawana Langgeng Bratasena. Apan ulun ingkang mimba yaksa awit duk nalika semana kena sating Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Saka keluputan ulun kelawan Kakang Bathara Bayu wekasan ulun sinabda dadi wujuding yaksa. Nanging gandeng jeneng kita ingkang wis bisa ngruwat kelawan kahanan ulun kelawan Kakang Bathara Bayu. Ulun nedha nrimo ingkang tanpa upama. Ya mung putu ulun Bratasena ingkang biksa mberat kelawan welak ing jawata ingkang wis ulun tampa. Yo. Malah ulun bakal nyuwun mriksa. Apa ta darunane jeneng-jeneng kita prapta ana ing telenging wana Tik Brasara, ana ing gunung Reksamuka, pernahe ana ing guwa Sigrangga. Ngemban dawuh timbalaning Durna bapakku. Kinen ngulari kang aran Kayugung susuwe ngangin. Bratasena,
apa ingkang kita upadi mau sayekti mbuya wujud lan mbuya ana lire piye sebab tumrap jeneng ulun apa ingkang disebutake dening guru kita mau mungkin Arya Pralambita kayu tegese kajeng kajeng kuwi tegese karep gung kuwi tegese gedhe susu ing angin iku mlebu metu ning napas utawa winastan bojro hirawana mula pokoke dikendhikake dening gurumu Begawan Durna mau sayekti mung mapan ana ing diri kita pribadi nggon kita adrem kepingin duweni wujuding kawruh kasampurnan ya kuwi sangkan paraning dumadi sastra cetha paruburna bangsit kabeh mau kudu mbok upadi sarana aringing napas meneping pancandriya lan tekating gegayuhan kita kang mangkono bakal dadi srana kasembataning sedya kita kulub Bratasena nyatlangeneng kalanggiwan aklar pandan moncar tinonlir kekonang surem sorot etan badang kasur lan pacaring purnama ing kekono ing nanging kita aja ngluputake lawan guru kita becik kita bali marang Sukalima tanjihna ingkang sejati ingkang kita upadi mau mapan ana ing ngendi nanging sadurunge kita bali ulun bakal paring bebungah lawan jeneng kita kulub ya kuwi winastan Sesutya Maniing Candrama utawa sesupe Sesutya Maniing Candrama daya panguasane lamun kita manjing telenging banyu tan prabeda kaya ing daratan Bratasena ulun uga bakal paring bebungah lawan jeneng kita wujuding pusaka Barga Warastra besok kinarya kekuatan gun kita bakal manjing telenging perang gedhe Bratayuda sarta ulun bakal nambahi sandangan lawan jeneng kita ya kuwi ulun bakal gelung lawan rikma kita utawa rambut kita kang aran gelung Minangkara dadi sarana panunggalaning lawan Sang Adipati Bratasena Sang Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kinjang ing risang mawe gandrung ing naturake panuwun lan pepindhan Bathara Bayu sing wis paring busana lawan aku kang mangkon ulun mundhut tamit kundur marang kayiwangan wah iya sepisan maneh tandina lawan Begawan Durna sak mengko menyang endi dununging kawruh kasampurnan sartaning kawruh panunggal sangkan paraning dumadi ulun kundur makayangan nggih sembahku nderekake jengkare Indra Sena kowe kena ngapa kok tekamu glundung-glundung ora karo-karuan. Wah, Durna Bapak. Piye, piye? Ngendi papane ingkang sejati? Kang wujud apa sing tak jaluk ya kuwi kawruh kasampurnan. Sangkan paraning dumadi. Kayugung susuhe angin ora ana. Kuwi kabeh mau sasmita ingkang mbok ngendikake kayu kuwi kajeng utawa karep.
agung kuwi gedhe susuhe ngangin mlebu metu ning napas utawa sinebut Bajra Hirawana. Ya kuwi sing tak karepake. Mula wong duwe kegayuhan iki kudu manunggal tekate. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Yo. Yen wis nekat tenan ora bakal buntung tembe mburine mesti bakal kelakon penjangkane. Yo. Mula Kang Sangka kuwi Bratasena iki sono siji syarat sing kudu mbok lakoni. Syaraté apa? Kowe kudu golek srana supaya aku bisa maringake kawruh kasampurnan. Ngelmu sangkan paraning dumati kowe kudu golek Kang Tirta Pawitra Mahning Suci. Tirta Pawitra Mahning Suci papane menyang endi? Papane ora ana ing jaba amung ana ing telenging samudra. Tata laruta saking godha Sang Kurukala. Yen namutusa Sang Sri Segoro ngendi ingkang kudu tak cemplungi? Manut karo lenging ciptamu. Yen lenging ciptamu segoro kidul ya kowe kudu nyemplung segoro kidul, yen lenging ciptamu segoro lor. Kowe kudu nyemplung segoro lor. Mantengno pangestimu ngendi ingkang bakal mbok cemplungi? Ya kono ingkang bakal ketemu karo apa ing dadi. Syarat srana nggon entuk wahyu kasampurnan kang aran Tirta Pawitra Mahning Suci. Njaluk pamit duno bapakku. Kedheping netra wis prating telenging samudra. Nggih Sang Werkudara. Genya nampi dawuh pangandikanipun ingkang Bapa Guru Nenggih Sang Begawan Durna kinan angulari Kang Tirta Pawitra Mahning Suci. Nalika semanten den wis patakaken wujute nalun gegulungan. Parandening mangke Sang Bratasena datan darbi raos miris. Ing cipta amilalu lampus diri. Kalamun datan saged pinanggih kelaning Kang Den Ulari Kang Winastan Tirta Pawitra Mahning Suci. Cancut taliwanda cancut taraning cecincing taliwanda cecawet ning setake sabuk bandange ya jumangkah lon-lonan ngebyor telenging samudra Sang Werkudara wau. Naga sak kilo kumbang gedene ngakak galak kumambang ana ing telenging samudra nenggih Kiai Nabat Mawa ya Kiai Panulang mular Sang Bratasena sigra nyaut trisang pengawak padha wau. Kyai Nabat Mawa nalika semanten wis amulet anggane ngrisang Werkudara wiwit saka pasundulan nganti jejempol suku pinulet pulet ngantos datan katawis wujuding Sang Bratasena ya Sang Werkudara wondene tutuking naga anyokot wenti sing ngrisang Werkudara nalika semanten saya gempung penggaling Sang Werkudara. Kyai Nabat Mawa nggih nyokot penti sing Sang Werkudara ing pengajap arsa deneleh wonten ing jejongga supados singgal tekaning pati.
parandene saka rusaning pambenggang suwe cangkeme naga. Kleyang kleyang Sang Werkudara nalika semanten kombak kumbul bineta bantring alun dadan nyipta gesang Sang Werkudara kaya wis nyipta manjing alaning pepati parandering mangke ketangsang wonten ing kula alit. Rumangsa manjing alaming pepati nanging bareng ora mbak tingkemake netraku kaya ketangsang ana wujuding pulo cilik ingkang sarwa endah Edi kelawan Beni teko aneh-aneh temen ing atase madyaning pulo cilik ana wujuding bocah bajang ingkang datan sangkan baran prabane kowe anake sapa lan saka ngendi asal asalmu dene kowe papan ana ing kene apa ora wedi marang burun tuya ingkang neniwasi ong wilahing mastunama sidam sekaring bawana langgeng Werkudara lamun kita tambuh lawan panjenengan ulun ulun ingkang winastan Sang Ruci Bathara ya Bathara Ruci ya Dewa Ruci aku bisa percaya yen to kowe kang aran Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci yen to kowe bisa ngerti kelawan sejati ning Werkudara apa ingkang kita takokake bakal ulun paring wangsulan kelawan jeneng kita yen panjen kowe iso ngerti asal mulane Werkudara aku bakal nyembah lan ndodhok marang Bathara Dewa Ruci. Sayekti kita urip ana ing alam padhang, kita urip ana ing Janaluka dadi panenggaing Pandhawa. Kita asal saka Dewi Kunti nalika semana sudharma kita ing aran Prabu Pandhu. Prabu Pandhu anaking Begawan Wiyasa. Begawan Wiyasa anaking Begawan Palasara. Lan sateruse jeneng ulun ora bakal ngandharake ingkang sejatine nanging sayektine ulun nerpi kelawan jeneng kita apa to sababe jeneng kita prapta ning papan kene mergo kita ngemban dawuh timbalaning guru kita ya kuwi Begawan Durna supaya golek srana kang aran Tirta Pawitra Mahning Suci kinarya syarat nggon kita antuk kawruh kasampurnan ngelmu sangkan neparaning dumadi sastra cetha paripurning wangsit Werkudara. Boten kinten babar pisan
bilih paduka pukulun ingkang sayekti ingkang pawisik Sang Hyang Ruci Bathara Werkudara wonten paring adawuh pukulun ana sebutaning para pinter kaki-kaki padha nyebutake aja manganggo lawan lamun durung ngerti carane nganggo aja memangan yen to durung ngerti rasane ingkang bakal mbok pangan aja lelungan yen to durung ngerti papan ingkang mbok tinuju inggih kula namung badhe nyuwun dawuh wonten pun jangen kula badhe angupadi kang wujuding tirta pawitra manding suci yektine mboya ana nanging kita aja gelo apa ingkang kita upadi sayekti mapan ning panjenengan ulun nanging sranane kita kudu manjing ana ing guwa garba ulun ulun kula ageng sak perboto siwi ngibaratipun paduka namung sak jejentik menawa iki badhe kasembadan kula mlebet wonten ing guwa garba paduka pungulun gedhe ndi kita lan jagat sayekti jagat gedhe lan jagat cilik wis kinandhut ana ing guwa garba ulun Werkudara manjinga ana ing talingan ulun ingkang sisih kiwa kita bakal ketemu kalan ingkang Mbok Upadi Bratasena wis manjing guwa garbaning Sang Ruci Bathara nalika semanten Purwa Madya Wusana wis datan karempit pinerjang dening Sang Ruci Bathara satemah cumeplong penggaling Sang Werkudara kaya entuk nur cahya nur kuwasaning Gusti Akarya jagat ngelmu kasampurnan sangkan paraning bumadya cinakup dening Sang Werkudara wau ulun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah babar pisan sak mangke gandeng sampun wonten kraos nikmatmu banget wonten ing manah kula kula mboten badhe purun wangsul wonten ing jagat Werkudara isih akeh kewajiban kita minangka dadi darmaning satra ingkang kudu sira rampungi lamun kita mapan ana ing kene sayekti kita bakal kebak dedusan mergo kita sing larak kelawan jiwaning kasatriyan Moro gage metuwa saka telenging Jaladri mesakno kelawan guru kita Begawan Durna ingkang ngangantu-antu kelawan Praptaniro kula Bratasena nggih nyuwun pamit kulun gembang manyar-manyar duneng jungkul wana dadi alas dadalas dadi wana Janaka ora percaya karo aku nganti dheweke ngunus curiga mewahi mentol karo Begawan Durna oh Janaka Janaka aja dianggep Begawan Durna ki wong loro saudon telu saurupan apa sing wis tak lakoni tak dawuhke karo si Werkudara mengko bedhog tengangian Werkudara ora metu saka jroning samudra Arjuna aku bakal lampus diri susul karo anakku si Werkudara Werkudara. Iya. Yeah. Mewahi aku nyemplung. Wah, iya. Mergo aku mbelani karo kowe Cak Bagus, piye entuk gawe apa ora? Aku wis ketemu karo dewaku. Sapa dewamu? Sang Ruci Bathara. Ingkang paring ngelmu kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurna ing wangsit. Loh, gelis temen. Iya. Yeah.
Apa ora ana wejangane? Wah, kabeh wis diringkes dilebokke ning sanubari. Edian. Sanubari kok kudune nganggo apa jenenge wujuding golek kencana ngono kae warna abang biru lan putih lan sak piturute. Wah, wektune nyesek. Syukur, syukur. Purwa Madya Wusana wis kelakon Werkudara, muga-muga kabeh mau dami gunane itu mraping uripmu ya, Ngger anakku Cah Bagus. Yo.